pasugatan ingkang ngangka kalih arupi medalipun tari rapat seleng srenggi kados putih babaripun para taruna mudheng wasana katuraken sugeng dalu sugeng pinarak ngeskeca amarsani ngantos titipurnaning pagelaran lan sumangga. Konsentrasi Pak. Warogo Raksa budaya cipta ketedang-ketedang sasana kanthi busana renengga saking busana nira mantep jare Surasudara jane karan kaping Darmastuti Cukloret kadya daru kang kaira yen Padara kadya kula ngaken nasara mega menika kabeh para putra-putra Galiah kadya kredane gajah kang lagi kelangan rapi was yo Galiah bareng to bapak ing kuda kang sami ngrasuk busana Brahmana. Konsentrasi Warogo Raksa budaya cipta restu Ibu Audi mesti kudu elek sadrone urip tansah kudu elek aja dibukas eling gurine nadyan mesti bakal tuwa tinggal laku sing sarwa rasa ganggu dan anak putune kang nerasaken bebasan wae ngerek kudu katon sigarak sikunipun cenandra taping para putri Warogo Raksa budaya cipta padhang patarasa padyaning palugus cenandra kadya sila barekiti sela kang arep patut barekiti kabujut semut lere pindha semut umaku sadure watu daton ana pedhoti menika taping para putra-putra kang sami nakarti sayu saengko prayu Cukloret kadya daru kang paira Madara kadya kula kakang nasara teng mega ya jos ya lo
Parangat parangut tadi mikir apa saka uang adik tanpa guna langga jika adik sebab apa timbang susah adik sing kepira yen kepira adik panjang yuswa jangan lamun ayo guyu ayo guyu ayo guyu timbang susah hati ayo padha guyu arak sok dewe cipta oh ya mas kok yuk awas awas otaping para kuda kang samine teh prangga kang parajuritan kagem busana kang prajuritan tindak kabata rupa ingkang tunggal karidane siji permai konsentrasi waraga arak sok budaya cipta pangkayan rasa sumbar lindu goce waro cunduk manik karena kang dadi semua lebuhan bumi bendo jebol-jebol para wakil para masalah cakap komite repetiti angoto bundu kawasot bro hati popo kena berendut siblek kedopo kayu wadong kayu wang semerbah masulaya oh Katot bagus reneggo saking busana nira arep babah pindut ijo minggaing mutere padyaning pagelaran Jawi iya jos jos awas waraga reksa budaya cipta lompat wonten sak jawiting pagelaran abdi arasa tumujeng kadipaten kediri saplo badhe nanggaraken kusmaning ayu dewi sangga langit daliyah kadya karijane gajah kelangan satu katedang sasra kanthi busana mandhap wonten sakabehing kalunggon kadya arep pepeh pindut ijo minggaing wonten padyaning kalunggon tapi Prabu Celeng Pragi Samba Prabu Celeng Gebel
Arasa tumujune kadipaten Kediri satelu badhe nanggaraken kusumane kayu desa langit ingkang abdi galakuning para prajurit saking Kadipaten Ponorogo. Meja saking Kadipaten Babaran Pinenggih Ponorogo. Prajurit Yuda kang kawutus Prabu Klana Siwadana Raja Sekti Mandraguna. Kang ora tegas papak palu pandhisisane Hariti. Galiyah tapi ro Prabu Celeng Sregi. Reno sumebang yuang aruna kanthi netrane angger rapuh sabdaning kukiloring merengkani goro saged para Jagat tugas Sinukarto teping para prajurit saking Kadipaten Ponorogo. Prajurit kang kawutus Prabu Klana Siwadana arsa tumuju ing Kadipaten Kediri sapelu badhe nanggaraken kusumaning ayu desa langit. Kakabe galape Prabu Celeng Sregi saha Prabu Celeng Gembel sakebaran. Kados pundi babaripun para taruna muda muleng wasana reksa budaya cipta jumakaing baris. Baik siap siaga. Terdekat bersama Resti Audio Teknologi. Jelas tenang. Iya. Nameran
Budaya Cipta. Yuk. Tetep sigra otaping para kuda kang samini teh tronggu. Kagem anu pinggir patet daya putri kang sulih diwerengan jejuluk Dewi Sangga Langit. Tumorot kadya daru kang paira taping para putra-putra ingkang sami makarti sayuk saengka paroyo. Halo. Halo. Awas, yuk. Tetep kemlorot kabiyut daru kang paira taping para putra-putra. Kagem anu pinggir patet daya putri kang sulih diwerengan jejuluk Dewi Sangga Langit. Katet bagus rinengga saking busana nira mantap ujare Surasudira jani kang rap kaping Dharma Suci. Ayo os yuk os Raksa Budaya Cipta disengkuyung kalian Restu Audio. Os kowe karo aku urip bareng jejodhoan nganti saiki durung duweni momongan aku kuwatir Kang Mas ninggalno katresnan Lodi sayangku ojo cilik hatimu tresnanipun Kang Mas ora kaya jarek wetaran omongan unut di kersaning pangeran tresnoku suci sehidup samati. Yuk Os bobong sajroning ati barengku krungu kang suci najan kowe londe mandul
mandul ora duwe turun aku ora bakal ninggal sliramu yen pancen ayu padha bareng ngapuji supaya atok nugrahe Gusti Kang Mas Bambang sajroning ati bareng aku krungu ucap kang suci os kowe modhe mandul ora duwe turun aku ora bakal ninggal sliramu yen pancen ngono ayo padha bareng uji supaya atut nugrahe Gusti Raksa budaya cipta yes you Halia karib gane kadya gajah kelangan rapi konsentrasi bang waroko raksa budaya cipta milahing sakaring bawon langgeng milahing sakaring bawon langgeng sun puji maring pangeran mugi kadang mitra sami mugi Gusti paring pangayuman tinebeh no saking kala celakno ing panuwun kawula tansah abdi Raksa budaya cipta rahayu ales esa bikala lo Os hey oh yo Os oh hey oh hey oh was lo mepet sadruning wana kang aran alas lirep baya pekewuh satemah dadi goro mandiri girasa tetap para celeng sregi saha prabu celeng gedel lo awas lo
nyuwun tambaing pangestu lo wilahing sekaring bawana langgeng Buk wilahing sekaring bawana langgeng sun puji marang pangeran mugi kadang mitra sami mugi Gusti paring pangayuman tinebih no saking kala celawetan ajar terus aja nganti luput yen lo as mingkurekmu para kang karana karenan marati siwi sinamung resmine kidung sinopo sinu karata mereka tarata pakartining ngelemu tumrap ning tanah Jawa agama ageming aji Kembang suling kumandang suarane tuli
Lho. Gampang sulit Ayo. kumandang sarane. Awas. Lho. Ayo. Ha. Awas. Ayo. Renglan kantroka tipu saling Awas. singgang kembali. Wong Jawa aja Wong Jawa aja ilang jawane. ilang jawane. Wong Jawa aja lali budayane. Wong Jawa aja ilang adate. Jawa digawa nganti parane. Tiang Jawi tansah bisa aja wani ngagengke lagu budi pakarti jiwa jomone manunggaling rasa aja tumindak angkara merga. Reksa Budaya Cipta Restu Audio